ngeragen disik co lor dados mengko. Joget lho mas. Hae rosi yo. Hae lo. Hae lo. Hae lo. Salae, salae. Hae. Ongket yo. Pancen lagu ki maneka warna. Cik. Ini dari Sulawesi ada permintaan lagu. Oh, sudah ada. Ya, tapi anu ki, Nduk, kira-kira kok gaduk apa urunge ya. Oh, ngono. Ya ditunggulah, kita cari dulu di browsing dulu ya, Om. Ya Winuno, itu artis ternama juga untuk lagunya yang apa gitu. Oh, gitu. Ki ngene, Nduk. Pripun? Ya Nadianto sawetara wis ning sing kuntur nyanyine rodok mangulon-nono ya, Nduk. Oh, mriki, nggih. Karo mlaku-mlaku karo jroning ngen gremet ya, Nduk. Oh, nggih. Budhe Pak De gudel tong pundi nggih? Keluarga bebeyan. Oh, nggih. Janji suci. Oh, nggih. Ketemu nok lagune nok. Nggih. Yovi Enuno. Iya, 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 Nduk. Dawuh saka Mbah Putri, Mbah Sri Waloyo. Menika mangke keluarga Mbah Bayan kasuwun cinaket mring putra temanten ingkang sak perlu dunganipun pamundutan gambar. Oh nggih. Wah aku ki anggar mambu sumupe jangan iki elok tenan nduk. Wah jan. Sedep nggih. Ya pokoke sedep sing penting aku rasa sambel bawang kok nduk. Lah ngopo? Ya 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 wis ana dhewe. Ya siap siap. Yuk lanjut nduk Cahayu monggo. Nanu monggo. Kaya ngene lelakonku Thank you.
mau joget, mau goyang, monggo. Ajeng foto napa video? Kula tak pose ngono Mas. Ros iki ya kudune iki mbok ya goyang aja kalah karo Mbak Surya iki lho saiki goyange wis seser. Oh. Masamu. Ya Nduk, kok gek Pakde minta Nduk, ngono Pak Butel yo rampungke nanu. Kaya ngene.